Putra lewat kencang alesmu mampu klaten iso lamun mongko kowe bocah gunung bocah bocah gunung aku ke anglimu jiwa ragaku kekurang kehormatan amrung robo teman mesti tak wujud ke nggih monggo Mas Komet kalian Mas Dodo. Mas Dodo napa Mas sinten Mas Dodo nggih mriki niki oh mriku sik dikekno dhewe Mas Dodo pangapunten Mas Dodo sepisan malih sa anyarengi panjenengan Mas Komet kalian Mas Dodo ngaturaken gejul sawetawis kanca-kanca pladen ingkang keparang dalaken pasugatan monggo medalipun kelataraken matur nuwun nggih nyebar godhong koro sabar sawetara ampun didalke riyen Pak pripun terus ingkang gadah damel mengkin mengke oh nggih monggo dalaken niki sekaligus napa pahargyan menika wonten undiane dados keluarga besar Bapak sinten niki Pak Sapar mulut dado mulut cuma dilawal usah Pak Sapar nggih nggih niki wonten undiane oh ngoten nggih di bawah kursi itu ada nomornya siapa nanti yang beruntung langsung mendapatkan TV 21 inch coba diurus Mas Dodo keplok-keplok tepuk tangan Pak Sapar alhamdulillah Pak Sapar bado gadah damel insyaallah kadol kabeh gak TV ini mau siji kok lah masa jahe TV ini lo kayak gitu takeh ora percaya gue ngapusin diomongi ya diomongi piye sampean karo Pak Sapar gue ini undiannya Mas omongi wong-wong para tamu kinko kursi kita keleti loh mosok Pak Sapar ngeleti kursi ini piye tau gue gini kursi kita keletono kursi mosok Pak Sapar mata templein loh kursi ini di templein nomor pokoknya yang ampun dijengkingi loh gini mungkin pokoknya yang terubah dong ini anu nyon sewu buleke kula nyilek mengke nak mantuk dibetah ya Mas. Tiga apa? Nggo bediang lho. Bediang sapi to piye kok. Lah kene metu ya kaya bedhet, model terkerebel. Jane iki jin apa cucu lampah kok. Ya ya ora apa-apa iki jenenge semuk. Ben pahargyane saya meriah. Nggih, niki nek seragam-seragam niki. Niki saking niki. Jamaah dijawab pengang meriah masuk syuting lho Indosiar. Indosiar. Saking putih, Bu. Wedi aku. Lah nyapa dek wedi nyapa? Saking puskesmas Mas Komet. Lah nggih aku anggere nek krungu puskesmas ngaku wedi ya Mas. Lah nyapa dek wedi? Ruwenerno pikiranku. Kok iso renerno nyapa? Aku tak ndek perkara karo wong puskesmas kok. Lah perkara piye iku? Perkara mriksano to? Mriksano kenapa? Aku jire diomongi wong loro jare nyerapati parah lho. Iya. Malah ndak apa-apa ini harus dirawat jalan ngono. Lho, lah nang kene apa ora iso to wong ruangan ya nek aku ngono. Lho, ya bener to jenenge doktere bener. Kowe kon ngrawat jalan. Lho, ya mbok nang ruangan diimpus kaya kancane lho do. Ojo nang anu. Kowe kan gak dunung keramenen lho karo kono nang dalan iki. Jenenge dokter nek ngomongi ngono. Wong nek lara rapat tenan kowe dirawat karo jalan. Apa iso wong dirawat karo buk ae angel lho. Masang impus iki ora anger wong lho iso. Ini lho Mas, maksudte kowe lara dalane rawaten. Lho, wong lara ya kon ngrawat dalan. Piye to? Ngrasakno awak wis ra penak kabeh to, Dak? Maksude kowe kon ngrumati dalan. Saiki piye to iki? Ya, mbah. Ngene lho maksude kowe kon nganu ngamar. Kok ngamar to? Kowe kon ngamar piye kok sok? Kowe kon nginep
Ora bateh kok nginep nyapa? Lho bocah. Nek bateh dinepi to. Maksude kowe karo dokter kon ngrumati jalan. Kowe bingung ta? Piye to kowe piye to? Mulane kuwi aku geger kok. Ya ditakokno Pak dokter dhewe. Niki saking suket Mas. Halah-halah kok so suket Mas piye to? Pus. Meong. Lho. Saki gak dicetano kok angel mentok kowe iki. Saking suket Mas mriki nggih. Lho, iya tempat sing dienggo preksa-preksa. Lah iya wis tuwek mbok warai isin to aku ngene iki. Kuwi jenenge puskesmas. Puskesmas. Lho, Sekar. Ngene lho Mas, dieja. Pus. Meong. Pus. Meong. Pus. Meong. Ah. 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 Toki tak cipok ndasmu lho kowe iki kok greget nek kaya kaya kucing kerah maksudnya tak ejahno siji-siji tempat untuk periksa namanya puskesmas. Iya ya pus meong lah aku ora iso muni puskesmas lah kuwi alah iya aku ki nang kene gumun piye aku ya gumun ya seneng ya sedek sedek delok nganten kekalih lho aku delok nganten lanange deloken heeh irunge pelek we irungku terus podo mancunge kowe irunge plek sampean aku ya nek sing plek aku sing plek kowe apa nganten lanange piye susune kowe ora susu apa ta kowe ngono es guder guder gundulmu modele lanang kok seger dhewe iya modele susune iso ngawe-ngawe ngono kuwi isin terus karepe terus karepe. Eh, lah kuwi rong jam ngene gino lak kempes dhewe. Aku wis tau ngaturke sembah nuwun dumateng para rawuh, para tamu undangan luar biasa teng Sekar niki. Niki wau pun kula data. Yang hadir di sini berjumlah 1876. Setengah. Eh, setengah. Kowe nek setengah cah umur 2 tahun digendong kowe dimiki. Tak hitung setengah. Lho tak kira kok kene weteng terus kene renek ngono. Wis renek piye kok. Niki pengiring saking pundi? Saking Sukomoro Nganjuk, Mas. Sukomoro. Ah. Walah Nganjuk. Pundi? Kang sapa saking Nganjuk? Ale Bu, Nganjuk nggih. Oh, mboten. Ngriki. Oh, layaman suarane banter dhewe Nganjuk, Nganjuk. Nggih, mau anu Nganjuk nih Mas nggih saking Nganjuk. Sukomoro jenengan nyon sewu kok saged anu angsal mbake teng mriki ndulek ngoten pripun jenengan iso blakran teko kene to Mas blakran piye to Mas maksude kok aduh men lho jodoh oh jodor iya pripun critane pripun iki bendarane kene lho bendarane pripun sing sopan lho nak perkara critane pripun sing sopan pripun sing delik-delik sing enak oh nganten ki wayahe ketok ya bener dah sing delik-delik ki enak to ora mesti nek bengi aku delik ya dicuwoko tulo. Aku ndelik menenggone rawa kok dadak. Nyuwun sewu Mas Hendra nggih. Ya Allah jenggote. Eh, mbak pleke ya. Ngopengi krasa jenggote. Kri-kri lembut. Ora sopan ta iki. Ora apa-apa iki wis pahargian ora masalah. Nyuwun sewu Mas Hendra. Panggilan sayange sampean kepada Mbak Riyah panggilannya apa? Nisku. Nisku. Mbak E, nyun sewu ra digeser, geser sithik. Lah, sip. Panggilane napa? Nisku. Nisku ki tegese manis tur kaku. Nek gak kaku gak manis. Oh, ngono. Lah, nisku niku maksudnya napa, Mas? Apa ya? Panggilan sayang itu tidak bisa dijelaskan. Lah nek Mbak E piye, Mbak E? Mbak E nek anu panggilan sayangnya pripun? Ah. Piye, Mas Tri? Ngeong. Piye? Ngeong. Ngeong. Kok iso ngeong lho kok balik suamiku ngene Mbak E misale iki aku yo mbayang kok iki anu Mas Indra malam pertama Mbak Ria polae anu Mas Indra niki napa ta niki niki perawat nggih Bu nggih nggih perawat perawat Mbak nggih perawat lho perawat sedo yo nggih walah lah kenapa ya ora apa-apa lho aduh urusanmu lho apa misale kowe Mas Indra aku Mbak Ria malam pertama kowe teko notok lawang aku lanang iya kowe lanang bojoku kowe aku Mbak Ria jajal ya jajal iya ya Budi Mbak Ria cilio etok-etoke ngono edadae heeh ah asan Mas Hendra asan oh lah kok enek sapi ning kamarku
sapi gundulmu no. Lah kowe ngaku-ngaku malah. Nganten anyari ngono. Nganten anyar yo meneng sak nganten anyar anyari. Lah bojoku kowe ra dhewe to. Lah bojo mancen yo rada itu tak rawuh tenan kowe. Ora ora. Nganten anyari kudu agresif. Yo tak agresif aja nemen-nemen. Kowe anu masih. Kowe nang kamar aku lagi. Alhamdulillah, bojoku. Allahu Akbar. Nih, sapine ndang lebon omah nih. Mas Am dodo-dodo lawang to. Wis malam magrib. Sing alus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam jali kubur. Lho lho. Piye lagi? Ya kowe istriku. Yo istriku. Alah dodok sik dodok tok tok. Ala orang tak tutup. Oh, mripate ra ketok. Istriku, apa suamiku? Aku pulang. Pulang yo wis to. Masih wis bayang kok. Bayang kok. Bayang kok. Masih ngetek Mak. Malam pertama padha perawate nang karanganmu piye to? Karanganku mesti nganggo kode. Mesti Mbak Ria ya to. Mas Indra ning ngarep mesti Mbak Ria kayak kode. Piye? Mas Indra gak suntik. Aku jawab. Kowe jawab piye? Dik Ria. Iya Mas Indra. Jangan lupa 3 kali sehari ya. Apa itu? Ngombe pil. Kok iso ngombe pil iki apa? Lah padha perawate iki duniane nek gak para perawatan obat-obatan. Ya didongakno Mas. Nggih sing jelas mugi-mugi temanten kekalih punika pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ugi dipun paringi momongan. Amin. Niki cekak aos kemawon tugas kula nggih menika bedol putri dong Mas ugi Mas Manggolo. Nggih, Manggolo ini ndi to? Walah lagi manggolone tuwek-tuwek gitu iki. Ya eneke kuwi kok tak. Hah? Sing ngarep dhewe iki, aku iki kuwatir sing ngarep kuwi lho. Napa? Canggonku ya ngono modine ra pate omong moro-moro ngidoni wong e kok. Gak nancah kene sopan-sopan ya. Sopan-sopan. Lek di sapa jenenge dudu Lek di kok sapa ta? Takoki cedhaki. Kowe aku kowe kono aku ken lho, tenan we. Waduh. Lah kowe entuk vitamin lah, aku piye? Ya ora apa-apa. Ijol tak tambahi sak. Ya kono loro kayak kene sing kene loro tak kayak kono. Oh dipasange. Ya wis, yo. Ijol Mas. Loro-loro ya Mas. Ora sawedi rasa gemeter sampean petu wong ganteng sing ning gone sinetron TV. Sampean dua ke sana nggih, permisi ya. Alah, monggo. Mbak E, mengki. Sik sing kita golek ning gon sing kene. Lah kono Mbak, ndarono kene. Kuwi penyanyine, kok ngethek kowe iki. Rumangsaku Mas Komet iki anu senopo niku open ya Mas ya, Mas Edo. Open, kula nak kene ngoten niku open. Open Pak seneng omah rapat e apik kok. Seneng omah ra open. Ndarene Mbak E. Ya. Siji. Mas E, kene Mas. Yo kandhani kok. Madhep syuting Mas, madhep syuting. Ada syuting 1 menit. 1. Jangan ketawa, jangan berkedip. 1, 2, 3. Mas. Nyun sewu Mas, iki medeni bocah Mas. Tetek Mas, topenge Mas. Topeng piye kuwi sing asli kok topeng piye? Asli. Oh, iki asli lho le jere. Takoki Mas, nyuwun sewu Kakang, paring asma sinten Kakang? Mulkidi. Eh? Mulkidi. Oh, lah sapa niki? Mulkidi nggih. Pidalem saking pundi Mas? Kene ae kadu. Kene ae cah kene. Modele genek reaksi popo ngono cah iki model iki. Sik namene sinten? Dik, duwe ta iki. Sampean sinten, Mbak? Putri. Umpami mun tepang kali Mas Mulkidi. Mulkidi. Iya, wis kenal karo iki Mbak e? Sampun ijik bateh Kak ya. Kak mau tak jodohno kene ra apa-apa. Cie, la. Lho, iki lho. Ora apa-apa kok diganjel. Kowe iki wong diganjel. Diganjeli mau kekira ya apa? Ya sing penting ngimbang to. Mas Mulkidi, kene ngapa? Gak padha dhuwure. Tenang, tak atur. Ngene wis meneng. Nah. Lah, madhep rene to. Madhep rene. Nah, tangane ngene, tangane. Lah. Wis kaya pemean. Aja mbok cepet to. Sik to. Apa? Ambune kuwecut cah iki. Oh ya bener lah aku krungu terus ngono ya. Kuwi berarti. Yo paling iki sesarengan kalian orkes Bujangga. Heeh. Bujangga Laras.
Oh, wonten elektune. Cobi wau kan sampun karawitane saniki cobi elektune. Elektune. Aku pengen ngetes jagoanku jenenge Mas Mulkidi. Iya. Menika sampun kodang kalau koteng daerah Sekar dan sekitarnya. Sik nek no, kenapa? Ora imbang nak karo wedok. Lah terus tak golekno lanang no kowe. Oh, golekno musuh lanang ora apa-apa. Mas Mulkidi sampun kondang kalau kau teng wilayah Sekar menika sing gadah jati sahektar Mas Mulkidi. Sampeyan sinten Mas? Kula. Kula. Anu jenamine sinten? Kasdi. Kasdi. Jenenge jenenge kok mini. Jenenge modele nasional. Ayo dites ya. Dites. Kendange pun kenging Mas. Gendangnya pun kenging. Oh iya, sambut. Mas Mulkidi riyen nggih. Ya. Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia, kita sambut jagoan saya asli dari Sekar, Mas Mulkidi. Tes joget melalui kendang. Tes joget. Ya. Kendangnya Mas, kendang pas. Enak itu. Wah. Wow. Siapa lagi sih kok belum? Lang ini kok nanggap ini barang? Iki banyak loh dok. Iya. Siji, loro, siji, loro, telu. Oke, ayo. Hei, ayo. Masa wah jagoanku kamu kemeringet sayang, maafkan daku sayang. Ngapain Bu apa? Mulkidi kemeringet. Ah kemeringet jadi tisu kok mbok kelek. Jogete sampean luar biasa. Ah, sik, sampean koyo sening tipi-tipi. Lah kowe roh iki yo. Alah bocah meneng paling nyemok kelemat, kelemat. Urung tentu. Oke, mundur sik Mas Mulkidi. Mulkidi sudah, ini ada Mas Kasdi. Wis tawur jenenge ngakune kowe kendange tok e Mas, kendange tok ya. Yo. Asik. Ojo gandulan konti, alah alah alah. Ojo gandulan konti, alah alah alah. Cikiwo, asing tengen, asing kiwo. Kas di mana suaranya? Hu, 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 hu. Ini tukang joget kafe, bob. Hop, makasih makasih, se. Kenapa? Mau gitu wes? Urung. Gitu wes. Iki mangan. Sik. Sing ndi? Kae gorene pisan. Ayo kene-kene Mas, sing guri dhewe. Nah. Kowe kok ndesel ning gone wong wedok iki nyapa to? Ya. Eh piye direne? Iki omongane rapate banter. Eh apa? Ning kelemane siji. Apa to? Abape kuwi laku. Iya aja dicedhot to. Lah oke geneng arepe rai kowe. Ya kene-kene Mas. Mas. Kene tak jalono kendang. Paring asma sinten Mas? Mulkidi. Kok Mulkidi neh to? Cah kene jenenge kembar-kembar. Nama kecil, nama kecil. Kidi. Kidi ning kali Bagong. Saman daleme pundi to? Daleme pundi Mas Kidi? Kene. Kene. Oh, apane meh Pak Tarik? Tarik Hari. Etane. Oh, etane meh Pak Tarik Hari. Nggih to Bu niki nggih. Daleme celahe Pak Tarik. Kanca plek kuwi. Kowe kok apal Pak Tarik meh? Halele. Iya anake. Kowe aja macem-macem iki putrane Pak Cari lho iki. Wah, ambek aku plek kok. Pak Cari? Lah, lah. Berarti wis kanca biasa Pak Cari nanggap aku wis. Lho, kowe bolak-balik rencana to. Jek rencana. Lho tak kira ndang tanggapan. Urung nang ngene iki kan wis wonge grek ngono. Dites? Dites. Mas Kidi. Yo. Oke. Okay. Aja ngisini-isini Mas Kidi sing heboh disoting mlebu kaset. Oh. Sabar nggih, okay. Kendange riye, sabar. Jiro 17. Sing tak sayang hilang. Tepuk tangan Bapak Ibu. Orang Mas Kidi. Sing tak sayang. Loh, sirai sirai sok mundul-mundul. Oh, lo lo lo. Kayak ape coplok lo. Lo lo. Jane ngisor biasa dase lah. Oke, makasih. Aku gumun. Piye? Yeah. Pacare nek gene kesibukan apa nglatih kidi gitu piye? Enggak yo. Jogete kok penak men yo. Heeh. Ah yo bersama napa Mas niki nek artis e? WM Music. Oke. Okay. Disiarno kaya orkes-orkes Melayu. Oke. Okay. Madep syuting, Cak. Ayo. Yo. Saudaraku, yo.
sing ibu yo yo gak kayak piye kok ake ambil wendang muni malah yo yo kowe apa kecepit lawan kurang piye to pak gudi orka apa MC iki gedhi ciri kase yo lah ngono no ayo yo kembali kita hadirkan bersama ada WM Music Production. Salah satu artis gondangnya Jawa Timur Indonesia co. Alright. Ada siapa dia kalau bukan siapa? MC ki ngerti to. Ada pak Lucy. Wih. Bacute iki apa? Sing putih ta Mas? Bareng asma sinten, Mbak? Saskia Luciana. Sinten? Wadune pengen nyedhai lah. Modus. Kamu memang laki-laki buaya. Kenapa kowe mlaku mok mekah-mekah cedak? Wah, bareng aku dibesiki kok sok terus enek sing bergerak. Aku ngomong to, nek ape tanggapan talene. Ngawur tak tau tak tali ra iso kok ya. Ben gak ngupin. Ada Lucy, I love you. Wah, sing gampang I love you. I love you globo. Dong tarararo. Ah, disepati. Sekali lagi saya panggilkan artis kita yang satu ini. Yo, ada siapa dia? Artis cantik yang berkirot ini. Berikut ini artis yang sangat luar biasa. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Dan artis satu ini mempunyai panjang tangan 7 meter persegi. Iya, Wong. Siluman. Mas teh sing ibu wong sing rungono ku lho. Kalau enek artis sing dhuwure 7 kilo, ngono. Iya. Walah, Mat. Ki wong apik, Mat, timbang ning omah, Mat. Jolno ki Met. Ngangge mik kula. Bojomu e kempot sak sisih, Met. Mas Amit sedhi lagi, Mas. Nggih. Ngangge mik kula. Nggih. Tak nyak-nyak, Mas. Nganggo mikku, Dire. Kowe ya mikem ndi mikem mikmu ya iki. Mikmu ya iki kowe ndi mik ndi neh. Mikmu ndi siji? Wah, aku kok kaya nggowo ae medhele aku. Dadak. Padune pengen tawa. Ya, enggak ora dipas. Kenom iki kenom iki. Lah. Wah, lamet. Piye? Konggur yo mak delek ngono, Mat. Lah kowe kok ngarep? Mbak pripun? Nah, miki kenom. Ya ampun. Wah, lamet. Koyok ban vulkanisir. Mantes, Mat. Alus dong, Pak Po. Alus. Mbok nggo apa parasetamol? Langsung tek mawon lho. Cek. Mohon maaf Mbak agak kesini, jangan dekat-dekat sama sana. Nggih. Dikasih lagu. Malah masuk. Mbak besok ada acara enggak, Mbak? Kosong, Pak, Bo. Mau enggak besok kita jalan-jalan? Oh, boleh. Mbak emang liwat dulu kok saya dirubung semut. Wah. Oh, enak semutnya bareng. Enak ya. Wah, lagi enak kerangkang bareng, Mbak. Mas, kowe kabeh, Mas. Kira Kamela setahun kena covid ra tanggapan wis bejane pisan ki wis tak enten-enten apa kok. Mas nganten kali Mbak nganten mungkin ada lagu favorit. Lagu favorit? Ada request lagu. Request mungkin. Lagu monggo. Mas Mas e. Oh lanjut mawan, dulu ge. Masih ngobrol masih. Berarti karek kula nggih. Monggo dibari mawon. Lho kok dibari piye tau lagi mulai kok dibari. Aku ndelok nganten loro ki. Ketoke engko bengi sing paling agresif ki nganten lanang. Ya iya. Ora gelem meneng gitu ya. Jung dulu mesti lihat apa takannya kita. Yo, monggo Mbak. Monggo. Aduh, bersama WMUC. Ada request lagu mungkin ini Pak Po. Pak Po. Ada apa? Oh, langsung. Iki opo iki? Cakomet, kita lomba joget. Saya, kamu terus Mbak. Lakui. Habis ini. Oh iya. Bayo kakak beri perusahaan Romeja artis yang berikut ini. Yo, yang ada di belakang mana suaranya? Monggo, Lisa, Lisa, dipersilakan terus serta. Oke, terima kasih. Baru ya, Bayu, udah terima kasih. Alright. Cok, loro. Cok. Loro kali, loro. Lagi pula kayak duduk bule. Piye rasane, Mas? Cok, ciri pok, yo.
saat ketemu. Ya yo, ya ya yo. Wong bagus ganti aku. Come on. Udah hati diarin tendalu. Ayo Mas Mulki di. Kita dua lalak kuat berkerak. Lusin lakon apa? Tumetes. Kau pun lirmu yai sekoro kata daun ulu ke hatiku nadane cowo kue kerku ngeteni konge ngati tareto jauh di adanya hati sawiti anadat adot tak lakoni se mas se ge se nadamu nanti nadane cewek i nada lanang i kowe kok ora aku lanang lha yo jumong yo aku jungine nyuwun sewu mbak e. Niki kersane mboten bulet-buletan teng ajeng. Niki diatur. Sok sapa sing gelem joget cah siji-siji maju mengarep insyaallah langsung dikek dhuwit 50.000. Karo Komet. Oh nggih. Setuju. Nggih. Mas, ayo. Awak dhewe dhisik dhewe. Aku maju dhisik. Sing bangkreto sapa? Eling dawuhe para yai, para pinisepuh. Piye to? Sok sapa wong gelem sedekah bakal dimulyakno uripe. Wah, kula Pak Bo. Lah kuwi nek enak. Pangan dhewe kangelan sih. 50.000. 50.000. Ya, ya. Wis tak niati bangkrut kok, Dur. Ayo. Siji-siji isik, Mas. Maju, Mas. Ha. Iya madep rono cuma madep dhuwur ra ketok. Sap. Aja ngono, Mbak. Sampeyan kok nyanyi malah angot. Mbak e, Mbak e. Kula lek anu ndak pati mireng kok isik rada rene sak pira i. Sik aku ngetutup bal bekel. Sap. Ya. Sabdo pati tarapu. Ayo mas. Hei, ora pati suwe teko. Ya. Moki Gusti kelade. Weteng suarane mbak iki. Tresnaku bakal kena ati. MC oh tak kira LPG rumah sana ki LPG
mumpung apa tuh? Mumpung disebut setahun racun gak mampu. Kuwi asline. Kae jek para putri dong Mas kali manggolo. Yo. Iki jek lho tuh. Ya ya terus nih. Ayo lo. Sabtu. Sepanuwun. Nggih, monggo. Niki garap nek gak apa-apa niki. Oh, mangke melih. Nggih, siap. Niki soalnya wonten acara salat singipun gantos busana. Nah, nggih. Nggih, niki. Sabar nggih, badhe niki mangke melih. Nah, ngantan temanten kekalih kersane gantos busana rumiyin.